Goro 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 ngoten sing kompak. Goro goro-goro kagiri-giri. Apa ta tandane goro-goro bakal amanangi jaman edan ewo kaya ing pambudi. Melu edan ora tahan yen tan melu nglakoni. Boyo kaduman melik kaliren lokasanipun delala kersani Allah bejani kang lali bejani kang eling nanging sak beja-bejani wong sing eling lan waspada. Goro ing jaman goro-goro bakal amanangi jaman globalisasi akeh perawan padha metu bengi ora lali nganggo minyak wangi lan karo piksi tur ngelus-ngelus awake karo hand body ben penampilane koyo selebriti sing tampil nang TV melakoni megal-megol ben diarani seksi sing ke pedoman dudu Al-Qur'an lan hadis Kanjeng Nabi. Ananging film-film luar negeri ora mek kuriku tok tapi yo seneng delok YouTube, TikTok, delok artis cantik jenenge Syahrini wonge wayu sekali nguruk cekak lan yo kenesi. Lha ngene iki kan jelas mingini pemuda mriki. Keguwong lamun tur keguwong ngimpi-ngimpi koyok-koyok ngambung pipine Syahrini, mbasan lilir ngembung pipine Kang Pardi. Goro ing jaman goro-goro bakal amanangi jaman kemajuan akeh Joko nggowan prawan sing prawan yo geleman apa meneh Joko sing keren necis kacamataan duwe 50.000-an tumpakane sedan merek setan. Lha wis ngene iki akeh prawan sing padha kedanan ora usah dirayu moro-moro semapan buka roki sing sepan akhirnya terjadi perzinahan nek jeri wong kene jenenge entup-entupan. Pancen dasar wedok sopan yaiku sapa-sapa mapan sing ana nang pikiran sing penting duit 50.000-an perkara aku gak perawan gak jadi urusan sing penting aku numpak sedan padahal dibuka kertune sedan silian milih neng Kang Paijan akhirnya minal kecilik wal kapusan. Goro pramila ing jaman goro-goro monggo ngarjekno putrane ngertekno pendidikan agama insyaallah mulya dunya mulya alam baka. Allahumma